mong seliramu. Ayo pit-pit. Bagus selamat malam Sugeng Dalu. Mbak Mimin, Mbak Apri. Wah, aku Kamis Rondo gugup aku ro sampean, Mbak. Tenan. Lha enten apa lo? Ah, piyayi kok ayu-ayu ya Allah. Lho, kowe ayu. Sugeng Dalu, Mbak Lindu. Sugeng Dalu. Dialem ayu. Dialem ayu. Jane sak ngalam donya menika jenenge wanita mesti ayu. Mung kadang kala
wong wedoke sok disakiti hatinya, sok ditanding-tandingke, ora diragati malah nggo ngragati wong kono-kono niku sing marake bojone dadi ra ayu. Rungokno wicah musik iki rungokno. Bojomu ki nek ora patek ayu ragatono sayang ngono dicintai dikasihi dipeluk. Malah bojone kancane digatekke bojone dhewe disia-sia. Rungokno kuwi. Sampeyan ngomongi sapa? Dalange. Aku ora nyebut dalange. Lah niki sing kangge percontohan iki rak Mbak Yu kula niki lho. Mbak Mimin ki atase wong lanang dandane sing wayune. Aku sing wedok asli kok kalah horo. Lah yo gumen aku. Mbak, asap bilang gak oh Mbak. Lho kalau menjingmu ya padha aku. Jebul padha padha-padha latu. Rambut pinter le dandan wae. Alhamdulillah sakit sopan. Ono tlatah tumpak kepuh. Tumpak kepuh. Nggih. Gek ngimpi apa ya, Pri? Lah piye ta? Aku nanti nyun pirsa karo Pak Lurah. Heeh. Pak Dos pundi poto Pak Lurah? Wong jenenge dagelan seniman Jawa Timur hebat-hebat. Hebat-hebat. Ono sedulurku lanang Mas Precil, ono sedulurku lanang Mas Judor, Mas Joklitik, Joklutuk. Ono Abah Kirun kok kakek kabeh. Nek sing dipilih kowe. Sing dipilih kula-kula niku mandeg mangu lho terus nyun Pak Lurah, Mbak Mimin aku ngantek tak rewangi sholat malam ini ketemu ini Mimin ngono ngantek sholat malam bareng ngono aku agak yakin, aku yakin nanti kalau Pak Mbak Lurah ini sholat malam terus aku lihat bintang tamu ini terus neng dhuwur ini metu ini Sukimin Mimin wak Sukimin Mimin ngono. Dadi aku digawe kok ora langsung gage-gage tak penggale tau panjenengan telepon iku ora aku ora gage-gage to. Ya iya nek ora. Kula ngaten to. Monggo sinden wis cantik-cantik hebat-hebat. Terus aku nggo apa jebular dikesake dalange dhewe ya. Wah. Sampai rumah saku kok yo. Sampean ki sesuk ora pareng kondur ning Klaten. Ora pareng ning Klaten. Are Pak Lurah tetep kok ning kene. Maturun ku apa ya, Jas? Sesuk-esuk dilarung ning Pantai Pangi ngono kowe. Kok dilarung maksude? Bakune nderek memuji. Nderek memuji kagem warga tumpak kepuh. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken acara bersih desa menika tansah pinaringan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra wayahipun. Amin. Sing nembe meteng nawi lairan benjing nek anake metu lanang ya dadi lanang tenan. Nek metu wedok ya wedok tenan. Lah terus? Aja kaya kowe. Lah iki apa iki? Iki apa? Kowe barang. Kok iso kowe kowe nang iki tolak balak ngono iki. Lah ngeten iki ra anu, mondo-mondo. Oh. Aku ra konsentrasi lho nderekke Pak Daru. Lah nyapa? Sebabe. Nang sing ngendang jaipo iki rahimku langsung kram lho. Rahime ketedon. Ketedon iki ra wong lanang ngono kram. Jajan, saat nembe sepisah mereka soal wonten mriki nggih. Apa iya? Nggih, gak dalan arep mlebu kene dalan cuwilik kaya dalanku ya. Dalan di. Kek puasaku ya. Mirsani bale desa iso megah kaya ngene iki lho. Apa ora sengsem warga kene lho. Di bawah kepemimpinan Mbah Miswanto iki tahun keempat. Bener. Wes apa jenenge sudah terlihat bukti nyata kepemimpinannya Mbak Mis. Lah, dadi ora usah dipromosekke nek barang apik paribasan berlian. Iya bener. Didokokke dresepke ning rendut ya berlian. Panggah berlian. Panggah berlian didulekke ning lethong ya berlian, apapun di mana tempat berlian sesuatu yang baik itu pakai akan dimuliakan. Ini nek barang bosok kaya kowe mbok didandani bosok. Kok aku lho tetep tancane kok mesti gawe kalan kok ya. Nggih. Tapi nuwun sewu estu kula niku kesengsem kalih panjenengan kekalih napa malih bae. Oh Mbak Apri ya Allah ya Allah. Masa nggih ta? Nggih aku kok pilih demeni jenengan daripada demeni liyane. Ya iya kok wong anti meteng kok. Aman ra resiko kok. Panjenengan menika berarti dadi wong lanang durung wicaksana. Heeh, apa ya? Lagi nyawang wong wedok dengan mata telanjang. Lah, durung nyawang wong wedok dengan mata batin. Nek jenengannya dengan mata telanjang mesti sing dipilih ya ayu apri. Luwes apri, cantik apri iki patut dijak jago.
Ning rong mesti gelem dijak rekoso. Oh ngono ya. Nek kula paribasan rupane ala dinulu, ning resik atine. Ah yo. Apri wedi karo panase lampu, panase srengenge wedi nek ireng, wedi nek besem-besem, wedi nek ditinggalkan laki-laki. Iya. Nek kula wedine karo panase geni neraka. Wah, iya lak tak tindak kudu ing pak ati-ati bekti karo bojo, gemati karo maratua, srawung karo tangga sing apik iki lho wani. Kok iso to? Iki lho wanita sesuk. Apa dak lara kok ya? Iki lho sing dijenenge banci syariah ngene iki. Banci ra gundulmu kuwi ya. Rumah sakit kok ngene ya. Ibu sugeng dalu ibu. Kang nggih wonten mriku. Ah ya ampun cocok. Pokoknya jenengan harus berani mengatakan tidak kalau untuk disakiti wanita jangan mau di KDRT. Cocok, Bu? Orang ramblonjo, maido, ditinggal mancing seminggu ramule, mulai gabus-gabus nesu-nesu. Pelonang, nak beri buat nenek tak? Orang nenek, orang dalangnya yang buat nenek bu. Alhamdulillah. Nek, anu nakal dengan atur kekulung tak saya gelut malah. Kodolan aja. Kupas neng sor tertek mana wo? Inje, kata mensan menikah san meriki, kenalan rana. Di tepung ke dicek. Siapa sih ke? Ya seliramu saya kenom. Oh iya. Kon aku orangnya tidak apa sih pengen memonopoli ki orang kok nok kakek nok. Iya. Banci senior aku tuh ngalas ya. Banci. Oh dan kiar matur banci tuh wong, mana kok angel menorok. Neng dalangnya ki wicaksono loh le. Banci ki ditokke jam 12 bengi. Oh iya. Are munggah jam 8 mau ya nyerah payu to. Lah iya. Bringose jek ketok kabeh. Soalah. Dek pi tepangan lha di manuk, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Oh iya. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Wertine wong ayu. Princess menika widodari. Sih. Aprilia menika wong wedok sing ayu dhewe lair wulan April. Lair wulan April ning ngeden ket November, November, Desember, Januari. Maksudmu piye? Mbok mulih nglarani kok dadi ngrekasake bekakase mbokmu kuwi. Terus Sucipto. Sucipto putrane Pak Cipto ngono. Kudu. Lah terus Sucipto ki susune lancip mergo ganjilan boto. Oh. Sing iki. Sing siji Suzuki. Heeh. Jarene susu jebul kaos kaki. Oh. Wandu to Mbak critane. Kok wandu to? Nek sliramu gaki. Ora ngono to mustaka. Kenalan. Bismillahirrahmanirrahim. Syariah to kandhane nggih. Apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lemah lembut. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca Wira Pradangga dereng jawab salam kula nggih. Ya amin. Jangan melihat siapa yang mengucapkan tapi lihatlah apa yang disampaikan ngaten nggih. Nggih Pak D. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sedaya penyan pikantuk suluh kebaikan. Njaluk salam. Direk tepang Hadi Wanu. Piye kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden. Terus kusumaning ayu mimin saputri ratu angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Koswardono. Sing buri dhewe. Duwa men. Lho nek wong mbiyem-mbiyem paribasan dhisik lairengan jenenge ngatiem. Lahir bobonium. Lah paribasan ning nek aku kan traing notor mbeseng madu. Apa jenenge dawa mboten dados baya penapa to? Ku ya artine ora. Ono artine. Saka ngarep mimin saputri ratu angga inggih. Angga inggih. Angga inggih iki dembit apa danyang sing manggon nggon banyu. Heeh, dadi kowe iki tolak balak. Terus pringganing Tias. Terus mamah aku lek ngairke nang isor wit pring. Nggih. Sire nguyuh kebablasen. Mamahmu jenenge sapa, Le? Pai. Pai. Paikem. Wah, terus Agni Pratista Arka Dewi Koswardono. Koswardono ki waria dodone ra ono. Dadi ki yo ger palsu. Lah kuwi mau kok gedhi. Kok iso apik ngono ta, Le? Kok miring ki lho.
Jura apa anarkis pri? Pri lagi sobok onok neng tuh punya tau pri? Aja benake jenengan. Gua apa? Iki apa? Gua apa? Iki ngene koncone lho jenengan. Moga-moga turasi aja rusak pager ayu. Basa aku, basa tekonku nek gone koncone nyuwun sewu aku jak mudeng Subasita. Nek aja ngarani rusak turas ijo moga-moga paribasan nggone bojone pager ayu aja ngarani. Nek dibayar? Nek dibayar ya mangkat wong tiba. Ora lah, ya padha ae. Dosa ra bayaran ngrusak seduluran. Tapi tenan Mbak Apri panjenengane niki isik napa lek ngarani isik perawan. Kak jenengan perso. Oh, ndak tau disentuh isik suci. Saestu niku. Kula wegah kok mung disik. Padha-padha le dosa kok mung disenggol nek nyang sisan malah ora apa-apa aku. Lah titikane tesih suci napa? Lah urung meteng blas. Oh, alah. Nih riyen tau meteng. Tahu apa iya? Nggih, tahu kiret barang. Masa? Sing kiret mboten resik. Jadi niku teng rumah sakit niku dikiret mboten resik, gulo sikile bayine keri. Iki di sikil bayi. Sikil bayi kok ora ana kukune iki bekakas kudu. Sikil bayi. Kira sikil bayi. Aduh. Ngaturaken penglipur kagem warga nggih gojek-gojek sinambi njer. Ya gone nom-nom pemusike to. Ra pareng do rewel lucu niatono ibadah. Nek niati ibadah ki etuk duit, etuk sedulur, etuk keberkahan. Aku golek dhuwit nggo bripik sindian karo. Aku golek dhuwit nggo ngupeni keluarga ibadah. Kaya ngono lho. Ngoten dadi diluskan. Oh, aku jagong kono kayak sumbangan men iso bantu sing digawe kuwi ibadah. Ibadah. Aku nyumbang okeh men diket, aku men ketok kuwi ora ibadah. Lho, dadi diluruskan niatnya. Dadi aja dituduh-tuduh. Eh, ngono ya. Aku dituduh-tuduh. Eh, supados benjang dipun timbali panjenengane Mbah Lurah. Malih kados pundi? Caranipun kados pundi? Piye ya pri carane ya? Kerayu. Ya nyerai Mbah Lurah no, Mbah Lurah apa diaturi minggah pepanggungan? Apa ya? Mbah Lurah, mboten ngirangi raos kurmat. Ya ampun, Mbah Lurah monggo mbok pilih minggah pepanggungan kalian Dedek Mimin kalian. Belum tok ndak. Monggo. Ayo. Iya iya. Lurah tenang, lek kalih tiang kalih niki kinten-kinten ibu yeah. Mboten badhe nesu. Niku kula marahi najana niku mungkin mungkin mboten saged nyanyi, tapi karena kepengin kula nggih langsung munggah. Pengin apa le Mbah Lurah? Kula niki sumur pegolane rumah sak kula kok rumajane kok nyedot ning ati. Lah dalah. Mbah Lurah ya iso kilap ora. Mengerti golane kok nyedot manah lho. Lek niki golane Pak sinten niku? Pak Sukime. Aduh. Dak Mimin kok kadung maca ayu ayu. Lek kanggo idepe kebar nisah lho Pak Mimin. Sakit lho Pak sakit. Lah kowe mlongo penyanyi kok ya banci ndek banci lan. Soale teng ipen kula niku ya niki Pak Sukime bakul wedhus. Lah kancane padalang. Mbak Apri. Mbak Apri. Nggih, tas pundi, Pak? Kula semerpe Mbak Apri kados rumah sekula mengingkat hati. Dadi ora iso turu-turu kepengin roh wajah. Apa ora? Apa pisan istilahnya? Keblondrok Pak niku aku wedok ngeteki sertifikat men kok nek kaya niku. Lah matamu aku rayap kok niku. Monggo Mbak Lurah Mbak menawi paring pangandikan menapa? Paring pangandikan tapi mangke kersa dana swanten. Kok dana swanten nggih wong sing nanggap kok kersa bawa ngaten lho panjenengan. Kagem warga panjenengan ngoten. Lek nek kula mboten saken ngwakili jenengan. Oh, nggih. Keparengipun ngersakaken menapa mangke mbok pilih wonten sekedhik pangandikan kagem warga. Sesideman sing bawa jenengan. Wah.
Lho nek jejer ngene iki lho Lek. Napa? Kados pancuran kabeh sendang. Piye to? Iki telu ki pralon kabeh. Lah iki pancuran kabeh. Pralon kabeh ngono kok. Ya embane ngoten lho etok-etoke ngono kok. Ya wis etok. Upama ngene digowo nggih cangkingan becek ya ketok lek wedok tenan. Oh yo. Nek cangkingan becek kaya wedok tenan. Upama digawe nggih ten bulurah ya pantes. Lah nggih. Lek niku nggih. Menawi kula panjenengan candra Mbak Lurah. Lah ketoke kaya panggah bakul wedhu. Balurah kok saged banyak iki. Dijak nonton wedhus karo layat lek kowe iki. Nggih, monggo sing semanten niki ngapunten sanget, nggih niki istilahipun kepingin kula nggih niki mumpung Mbak Mimin kalih Mbak Apri kula hadir niki teng Tumpak Empuh untuk menghibur masyarakat. Sembah nuwun nggih, Mbak. Karena napa istilahipun sampun dangu Tumpak Empuh mboten nglaksanakaken bersih desa. Alhamdulillah di tahun ini kula sakit kesempatan nimbali panjenengan nimbali kidalang Mas Daru Kartika nggih ngoten. Nggih menika mboten bebanaken rakyat nggih Pak nggih. Yes, alhamdulillah kula berusaha untuk menghibur rakyat dikengane pusat. Iki lho Le. Nggih. Mugi-mugi berkah barokah nggih Mbak Lurah. Nyenengke warga ning ora mbebani warga. Alhamdulillah ingkang kula suwun monggo sing penting sames sengkuyu istilahipun guyub rukun gotong royong nggih panjenengan untuk membangun desa. Ngoten. Nggih. Tetap dukungan teng masyarakat. Mbah nuwun Mbah Lurah. Sesideman. Nggih. Jenengan dawani. Sak menika. Nggih. Wis sing bawa aku sing anu rahmen karo Mbah Lurah. Lek kula nyinggol niki mboten dedekan niki sik rada jejer ning ati deg-deg. Ser ser ser. Lah jenenge kan jejer. Jejer lek meniku kados kontes lato-lato ya Mbah. Apri kok senengane Mbak Yune kok mau susah kuwi. Lho keringetku langsung brol-brolan to no. Nggih. Wiwitane handerek sang peki. Suarane apik, Mak. Oh, apik banget. Iya. Sing tak gageni lek suarane. Nggih, Mbak Lurah. Nggih. Pripun, Mbah? Suarane kok apik. Gurune wonten wingkinge panjenengan menika. Ora usah ndelok ngono. Gurunipun niku. Oh, nggih. Pancen donyane pun mengakui nek Apri menika suarane apik, nek Mimin menika pasuryanipun ingkang menarik. Kok kaya manal ngene kok apik. Tinggi. Tembone lakur gane aku. Mboten, tembone Pak Dalang. Podho kali kula tembone podho. Pak ngono ku lho, piye kok kan sing dalem ngono, aku nek karo Apri kesengsem nyenengke luwes ayu cantik nek karo Mimin biasa. Ngaten sing dadi korban dedek. Iki demok apamu? Lho didik demok iki. Ya Allah. Mbak Lurah jenengan iku kapusan iki gombal. Aku berasa kotor. Wala sowan menya kutake je ayo bu bu bro koyane no senior senior sing angel bagianku lho lek iki pas angel kersanipun lek men nggih Mbak Lurah sekedheke mawon nggih ndak nyarine kula go radul rupa tok kula ya nggih kemampuan nggih talenta
Tolong kameramen, tolong di zoom ya, jangan sampai kehilangan momen ini. Oke, di zoom ya. Oke, terus update. Jangan tak kehilangan momen. Tak ada, jauh cerak-cerak. Apa? Jenggotmu lho, yang ceringi. Kurang ketok kabe. Kamu itu fertil ya. Agak jika napasnya kocok-kocok, wes kemujeng lho. Agak napasnya, wes jadi renok yang penggalik. Aku merasa nguyuh, menin. Tengape lho. Di tenggani Balura. Lah bintang oh, iya, aku paten perjalanan yeah. Jam setengah nek adol wirang. Lah iya. Pokoke iki golek judul tembus suarane tak sawer. Lah, ngono. Ora tembus tak wehne, Mbak. Ampun ngebang-ngebang ngoten niku to wong wedok. Kena dibang-bang ngono ki bayangane ndang golek utangan lho. Wong wedok rum diadi kok mentel. Bandara terus kan. Ke apa tapi mingke iki modelan gemujeng niku das pundi ta kan dadak guyu wong sing kembar identik wae karakter suarane beda-beda nek kula banter kalih diapri sampun jamaahmu prahipun iki kembar darani wongkur lho mbah sat kowe nyuara lampune mati terusan Andreska yo Balura, kalau mendingnya nyangkut nih, wow. Cengkok sih, kayaknya ngenang nih ngati. Cengkok tapi mau, oh alas. Nah, sing mengondur, sing ngeser kok ngantuk-ngantuk. Kita gak ngeden. Kok mau kita ditalenya apa dilakdan sih? Tak sampai ragelen. Oh alah, menin. Selendang kuning. Kang saking bukeng pripun mbak tembus mboten? Mboten tembus berarti sampean sing tak sampean. Alah matur nuwun. Piye lho? Wong wedok moto duiten. Aku wong nrimo-nrimo dicukupan sama Gusti Allah nek wong nrimo. Nek nak kemronggo ya etuk duit tok ning bablas ora dadi darian. Aku wong setiti kok. Lah aku diparingi Pak Lurah kok ora njaluk kok aku. Jo. Gini ya. Matur suwun Mbak Lurah lho. Ora mesange aku. Padha anyune. Piye piye? Saman piye piye? Balura banci ladang beda-bedang. Padha-padha pitang tamu kok lara ati kula nyuwun perlindungan. Hei, ya Allah. Kula nyuwun perlindungan lho Mas Daru. Kula kaya diwirang-wirang. Ada perjalanan saking kadhat tumugi Blitar karo Balura diwirang-wirang. MU-ne jane kula guayu. Ya Allah, aku perlindungan. Kesempatan. Itu kilo coba gak kan? Allah. Mas, wes tak gawa mulih. Mbak pon aku le mulih ke ati nek pun bajet loro niku lho Mbak Lura. Lah kok metu lanang e? Ambegane wis ento iki mang ambune iki apa kok gon kene kok apek-apek piye ngene? Wis to gampang. Agak terus sasi dari kulo tapi lek kaya tak sabar satu stalmen tak sabar 20.000 mboten napa-napa ning yeah. Wujudipun sak estu warta to menika kagem suntik kabeh saged eh min go nyepake keboye 20.000 ki nggawa kloso dhewe ngono lho ayo nak bacotna nak suara nggih suara kurang rono bisa mulia, sak makan suara hilang kok ngengik suara oh. suara kurang rono ning wasesa ngungro berarti bener, berarti sampean disitu tak sawer ora tak kurang ora dikurangi lho min
Ngapunten jane kula nggih mung gojek. Wong rezekine apri nggih niku rezeki kula. Ngoten lho. Larise apri ra bakal ngurangi rezeki kula. Gusti Allah lu paling rezeki ra bakal kleru kanggo. Mang mek guyon to. Guyon kula niku soalé mung di iki mo. Aku mung nodi sepira tesnane Pak Lurah karo awake dhewe kekarone. Berarti iki mo, tenan. Ya gawanan sik pri sesuk. Lah piye lho? Kok nek omong ora konsisten. Sunang go jatuh tempo sesuk. Maksudnya ngene lho, kadang kala kan yen saya pamane aku dadi sinden jelas sasi Oktober ora patek rame. Iya. Anu, mesti anu, aku mesti disaret karo anu Reri, omongin ngono ki rae to, ora ngono. Jadi ra bakal arep digolekke dukun 27 nek jatah kuwi rezekimu ya ra bakal ana menungso sesa ngalang-alangi. Ya wis ki nggo kowe. Ya dirapali sik. Dukun bobok tukon pilih selare selare selare. Dah ngapunten lho, Mbah. Rada selisih. Soale ngoten. Kula kepengin nekane Mbak Mimin karo Mbak Apri ke desa Tumpak Kepuh ki. Yo rodok soro bengi tak telepon Mbah Lurah kula tasik teng Kalimantan. Mbok yo golek liyane to Mbah mboten. Kula ngenteni sampean jenenge dilalae. Niku bulane kok yo wis sik suwi. Kula kanten kok tan nggih. Pini sepuwe pun tasik dangu kok Pak Lurah. Akhire alhamdulillah. Mbak Mimin karo Mbak Apri bisa hadir di panggung kami. Sembah nuwun le Mbak Lurah, panjenengan blas mboten ngenyang kula niku. Jangkrik kiye kula manut. Eh saestu lho Mbak Lurah sak menten Mbak oke lho. Wah. Kamu kelek karo dalange mesti dinyang ngono wae. Nggih no. Matur pun. Allah. Mbah matur sembah nuwun mupeni ya Allah. Ya Allah. Nggih. Ya Allah. Pari pacen arep milih piye cantik-cantik kadhasih. Matur nuwun Mbah. Lah lu rae kok mendel mawon apa nggih menikmati to. Lah Mimin karo April ra dinyang aku kok kali iki malah mboten menikmati. Mbah Lurah kok. Boten-boten menika gojek. Malah nikmati. Monggo. Soale napa memang tasik kan bulan pinten nggih. Nggih. Telepon Mbak Mimin. Mimin. Mbak Mimin niku tasik teng Kalimantan mboten saged Pak Lurah mbok yo pados. Lah teng ngriki namung nggih sampean sanjang memang sing mintul, sing precil. Oh. Salat malam niku aku nggih. Nggih, kula salat malam. Ternyata kalah kalah doa nggih, Pak. Kalah doa. Tapi akhirnya nggih ngoten, alhamdulillah bisa nyampe kula iso demok bokonge. Lah dalah. Lurah kapusan. Nah, kula kepengin nyawer nawon klumpuk-klumpuk sedina lho nunggu kula klumpuk lho megur 1000 2000 akhire iso teko keh tak gegem. Solek wis teko kene bakal tak sawer. Nggih. Ning niki mboten ngirangi anu jatahipun Mbah Putri mboten to menika alhamdulillah. Lah yo ora to piye to. Soale kan beda kali Pak Dalang niku sok-sok ndelikke dana kenakalan napa ngoten niku lho sok-sok kadang kala sing ning peci apa ning selop ngoten. Gacekane aja dibater-baterke. Lah niki Mbak Yu kula cerita kok kula yo mbelani no. Kaumku yo tak belok. Dana kenakalan kuwi penting ngono. Yo bacetke no ndak kerenengan. Hangung romarang bendara. Stop, kowe swara lanang. Selama ini sing diarani lanang kan guraku tok. Pamer aku nek kowe ya lanang kowe ya sunat. Ayo. Eh, kok sunat barang? Sunat to tembune yo. Sunat ning ngeteke kula kok. Dikerek kunir kok, Pak. Apik kuwi sunat ping kalih. Apa iya? Tak terkene ning bong supit anu lanang ki lha ndi sing arep dipotong ora ana barange ngoten barang tak terke nggon bok supit wedok kok langsung tolan-tolan. Indur iki kule supit ngedian bahasa tolan-tolan. Indur niku. Aduh aduh. Si dolanang iki. Lanang no. Bismillah cekap ten le Mbak Lurah. Ngatur telak rumiyin nggih. Angung rum. Wah, Mbah Lurah ra sida jatuh cinta iki. Dadar iki wali. Gagal, gagal. Angung rum marang bendoro. Tiah sule. Beda. Tiah sule.
Setia Pijer ngincang aku wedok kealis kowe kare opo iki pembunuhan karakter ngene ngangge to lah selama ini jlomprongne kancane lah nek selama ini Mbak Apri ayu Mbak Apri luwes Mbak Apri wedok nek ya bang kowe sing dur kae banci selama ini ngoten to nek kowe ya lanang aku ya lanang padha iki ya pasu iki ya pasu iki ya pasu modele pasu Le Pak nang mangkat mau yo kanggo apa-apa kok Le. Pengen ngertos banci nesu nggih ngeten iki. Terus tresno sesi demat. Kami pun gembel murah. Halo meh beci patenana timben pepisahan meriknya kan selesai di pelayok neneng kendang gogo mino kaya tulung agung Putra lewat
Matur sembah nuwun Mbah Lurah sampun tunggal kersa minggah wonten pepanggihan Gubuk Asmoro Mak Cangi. Oh ngaten nggih. Pun los. Santai mawon pun to. Dialang pinter nyingkat waktu lho. Nek lakone mboten saged tutup rong dina sesuk wayangan menjang dalu bacot kelangkon mboten napa sesat. Oke. Pun tenang, niki los to. Gubuk Asmoro, Pak. Nggih, monggo Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Langsungan. Langsung ya. Oke, okay, yuk dados. Hak kok Hak kok Lurah.
Lanjutaken masyarakat kepingin nggih menika nuntas nilelakon kali Mbak Apri lan Mbak. Oh, ngaten. Nggih, iki kula pesen mawon Mbak Apri lan Mimin gen menghibur masyarakat. Nggih, Pak Lurah. Sampun ngaten nggih. Nggih. Nggih, ngaten matur suwun. Sembah nuwun nggih Mbak Lurah, panjang yuswa. Amin, amin, amin.